Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten dalu menika kula panjenengan saged hadir wonten pengajian di atas awan. Di atas awan. Ingkang kula wau mikir niki tasih Indonesia napa mboten? Tasih Indonesia nggih. Muga angin semilir ingkang dadosaken suasana adem dalu menika dados wasilah tolak balak panase geni neraka. Amin Allahumma amin. Estu menika pengajian ingkang paling ngirit tanpa kipas angin sampun adem. Alhamdulillah. Kula seneng ketemu kali panjenengan. Keranten menika dados jawaban respon kata tiang niku memberikan tuduhan sepihak, sifatnya hoax, fitnah, bulian, cacian. Ngendikane Gus Miftah niku namung kersa nampi pengajian ingkang wonten kutha-kutha sing amplope gede-gede. Lah niki teng pucuk gunung mawon kula parani tur amplope mesti ora jelas. Terus kathah kula niku krungu sontingan macem-macem saking masyarakat ngendikane ngundang Gus Miftah niku tarife larang. Kula tak takon ketua panitiane pundi? Ndi wong. Ndi. Ndi, sapa ketua panitia? Rene Cung. Nyekel mic. Kowe ngadeg sing gagah wae lah ngono kuwi. Oh, kowe iki ngadeg kok. Oh, wis ngadeg dasare kae. Dasare cendek. Nggih, Mas Sewu. Ya tahu ngadeg segala. Iki gagah kata elak kok nara gagah. Jenengmu Muhammad sapa? RA iki sapa? Rizal Afgan. Oh, tak pikir raimu asu. Mas, jangannya Mas Inten. Matamu koyo ngono Afgan. Koyo ngono Afgan. Mas Afgan, walaiki Afgan rosane iki. Iya, ya Allah, rosane duwe. Mas Afgan ngundang Abah Miftah kapan? Mikir dicekel. Sowan menika bulan Juni tahun 2019. Nggih. Kowe karo tim penjadwalanku dijaluki apa? Jawaban wae. Kowe karo tim sing nampa jadwal kowe dijaluki apa? Lho aku takon kowe kok. Apa panitia orang ngerti. Kowe dikandani karo sapa? Ala ngundang Gus Miftah tarife sakmene ngono apa ora ta? Mboten. Nggih, mboten. Jadi lah ana wong ngarani Gus Miftah bertarif itu berarti fitnah. Hoax. Padahal fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Salah. Fitnah itu lebih kejam daripada fitness. Ngono kok. Ya wis nunggu mana? Dulu rupa murah tegelan. Malah kaya wong nangis. Malah iso kowe ra ngamplopi aku ngamplopi kowe lah mboten. Jadi menika kata sangat fitnah-fitnah yang kemudian ditujukan kepada saya dan anak-anak santri di tim penjadwalan. Berani Gus Miftah lak ngaji milih-milih. Sing cetha niku mboten milih-milih, tapi karena sampai banyaknya jadwal yang masuk niku pakai prioritas. Tegese prioritas niku tempat yang jarang saya kunjungi, saya prioritaskan untuk saya datangi. Karena per hari menika permintaan ngaji ke tim penjadwalan niku minimal 500 permintaan setiap hari. Umpama sebulan niku 30 dino ping 500. Berarti selama sebulan itu pinten 15.000. Lah kula setahun iso ngaji ping 1.000, berarti jadwal kula selama sebulan itu kebak untuk 15 tahun. Kowe ngopo?
Kok sing go bagi rumane mesake bener iki. Iki lho coba. Acarane cah remaja sing nyuguh wong tuwa. Kudune sing nyuguhi kimcil. Terus ketok niki mangke. Ketok mesti amplopnya nganggo kredit soalnya nopo SIM pedes. Jiji Bang BRI SIM pedes ku pedes lah. Bisa nggak suwe-suwe ngundang kiai pengajian bayarnya gue BPJS. Pokok. Oke Bapak Ibu, kula mangdongake sehat mawon insyaallah. Selama kula sehat teng pundi enten pengajian insyaallah kula hadir. Ora kakean syarat, ora kakean reno-reno. Nggih mugi-mugi dalu menika teng panggonane ingkang dhuwur sanget menika insyaallah sedaya cedhak kalih rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Khusus ketua panitia ini tak dongake mlebu surga dhisik dhewe. Insyaallah mangkat bar pengajian ini. Bapak Ibu rahimakumullah. Monggo pengawasan dalu menika wektale mboten kathah soalé salat gantian gondiyo. Tasyakuran 1 tahun majelis zikir, manakib dan sholawat dan harlah remaja Masjid Ngrombo sesarengan nata ati melu ngaji muga-muga sedaya pikantuk ridhonipun ilahi. Amin Allahumma. Kula jenengan nak lungguh sing sae. Wis tuwa tungkake slonjor ke. Ora glundung mlebu jurang modar. Allah. Kula mboten ngira nggih ning pucuk gunung kok wonge sampeyan bali niki mboten ngira. Niki kula mboten yakin kok wong kabeh apa ana demite barang. Bapak Ibu rahimakumullah. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika nate Kanjeng Nabi menika dawuh ada 7 golongan yang akan mendapatkan perlindungan dari Allah yauma la dhilla illa dhilluh. Satu hari di mana tidak ada perlindungan kecuali perlindungan dari Allah. Saat itu dikatakan di dalam Al-Qur'an yauma la yanfa'u malun wala banun. Bondo wis rono manfaate, anak putu wis rono manfaate. Mula niku sering takoni, napa bondo niku digawa mati Gus? Mboten. Bondo niku mboten saged digawa mati tapi saged saged dados sangune mati. Bondo niku ora bakal iso digawa mati. Buktine napa? Bakul helm. Bakul helm nika nyuwun sewu helme kathah. Ning lak mati ndase ya ora nganggo helm. Kula sering matur yen wis mati bondora melu. Buktine napa? Kain kafan rono sae. Soale lek ana sae kok ndak ngesaki HP. Ndak SMS kancane. Tapi nyuwun sewu, bondo niku ora iso digawa mati tapi iso nggo sangune ati. Mila mumpung tasih urip ngoten iki, bondone dimanfaatke supaya iso nggo sanggu mati. Enten tiyang kok jenengan niku sayang banget kali bondone jenengan. Nggih. Carane sayang pripun? Ya kula titip-titipke. Mergo kula sayang kali bondo kula benono pengajian kula sumbang. Mergo kula sayang kali bondo kula ndi ana panti asuhan kula sumbang. Mergo kula sayang kali bondo kula ndi ana masjid kula sumbang. Lho, kan niku bondone jenengan entek ra disumbang-sumbangke. Dijawab, bondo sing tak sumbangke ra bakal entek. Tak kake pengajian kuwi mung tak titipke panitia. Sesuk bakal tak jaluk. Kapan teng akhirat? Bondo tak titipke ning masjid niku namung titipan, sesuk bakal tak jaluk. Kapan? Sesuk teng yaumul hisab.
Kula titip teng anak-anak panti asuhan niku mboten kula keke, tapi namung kula titipke sesuk bakal tak jikuk ning akhirat. Dadi nyuwun sewu, begitu ana pengajian ngoten iki kudune jenengan seneng sing di bondo-bondo niku. Iya ana sawah, ana ladang aku nitip. Mila bola-bali kula kondo. Lah ana pengajian niku urunane namung 3 ora lebih. Mangkana lahu ilmun sing duwe ilmu falyatasaddaq bi ilmi sedekah kelawan ilmune mulang. Wa mangkana lahu malun sing duwe bondo falyatasaddaq bi malihi sedekah kelawan bondone nyumbang. Wa mangkana lahu kuwatun sing duwe tenaga falyatasaddaq bi kuwatihi sedekah kelawan tenagane rewang. Wa mangkana lahu degan dan diombe. Begitu kan pakai cengkir dikecut. Tadilah pengajian sumbangannya mung 3. Sing duwe ilmu mulang, sing duwe bondo nyumbang, sing duwe tenaga rewang. Aja dadi sing nomor 4. Ya ta, sing duwe ilmu mulang para kiai. Wong sugih nyumbang, tenaga rewang contone banser. Aja dadi sing nomor 4. Wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Wonge teko napa mboten iki? Ya teko. Ya melu guyu tenan. Biasanya lungguhe ning isor umbul-umbul biasa. Ya malah tingak-tinguk ki ngopo. Lah sesuk jenengan kebacut wis mati, ora ana manfaate bondomu. Wong arep mati niku kadang-kadang lucu nggih. Lucune pripun? Lucune arep mati mikiri anak-anake. Aduh aku meh mati wis tuwa, anak kurung mapan. Sing nomor 1 wis rabi tapi urung duwe pekerjaan, nomor 2 kuliah tapi urung rampung, ragile malah nyusu karo mbokne. Aku solak mati kepiye? Akhirnya apa? Wong arep mati malah mikiri sing urip, mikir lak kualik. Kudune sing urip mikirke sing mati. Akhirnya bondone ditumpuk-tumpuk. Tak iki. Ya cangkeme semprot-semprot ngopo? Rasa sempritan dan mlaku sempritan. Malah kayak tukang parkir. Kaya kula wingi ning Jeddah mulai umroh, nggo kacamata, nggo tongkat mlebu ning bandara. Ya Allah. Polisi langsung bawa, tori jalan-jalan kabeh kon minggir. Aku seweneng kok, wah polisi ini ngerti aku kiai viral ya aku. Begitu tak kau ngopo mau kon minggir ya jelas ada orang buta lewat matane. Matane wong buta. Kere. Wah ngomong tukang buta tak cuplek matane. Lagi mereka ngantuk nih, ngono bombok cerewet. Buka kacamatane ya njuk ngopo to? Wong kacamata putih kuwi. Toman. Yo ngono Mbak, pengajian dolanan HP. HP-ne cross sing gaya. Toman. Apa? Zalim. Ya, buka kacamataku. Kacamatane buka apa tutup? Ya. Sido. Iki pengen ngrungokke ngajiku, pengen delok mataku. Tak ngombe kopi lah, kopi enak, kacamata tak buka. Alah, sangit. Iya. Kasih terbuka. Mau duduk ya, niku kopi, sanes kopi susu ya. Minuman sing paling bingung ke wong lanang niku kopi susu. Pak makanan sing paling bingung ke wong wedok burung darah. Lah kopi susu niku bingung ke kiai. Kopi ini ngajak melek, susu ini ngajak turu. Mila jenengan nek diusuk ke kopi susu mangakali ya, kopi ini diombe, susu ini dicekeli. Kuya ngono ya Allah, wong wedok wis tuwa jilbabe pink yo. Ya Allah, ya Allah. Sing pagi-pagi iki lho, masyaallah, jilbabe NU.
Sing jilbabe NU tak dongake mlebu surga. Jilbabe. Dadi wong sing arep mati niku biasanya malah mikir sing urip. Sangune sok anakku apa? Anakku papat, omahe kudu papat, mobile kudu papat. Kualik. Kudune sing urip niku mikirke sing mati, ora kok sing mati mikirke sing urip. Awake dhewe kira percaya banget karo kuasane Gusti Allah. Kadang-kadang ana manten muda lah, ndelok sing lanang loro-lorone meh mati. Ngono kadang-kadang wong mikir, kayak sesuk lak sing lanang mati, sok anak bojone sing ngopeni sapa, lak ora ngajar to. Apa rumangsane wong iki urip sing ngopeni bojone lak ya ora Gusti Allah. Wong nyatane kata sing lanang mati, bono malah anak bojone tambah sukses, soalnya dirabi karo wong sugih. Iya ora? Lah iya. Jadi awake dhewe kadang-kadang terlalu pede seolah-olah iso ngopeni anak bojo padahal kabeh niku sing ngopeni Gusti Allah. Ngono lah umpamane kowe rondo sing rabi kaya Gus Miftah lak penak uripku. Kok malah sing rabi kaya Afgan alah tambah kere kowe. Afgan udah punya istri belum? Dereng. Kowe naksir sapa tak lamarke bengi iki. Ngomong. Ayo, mas apa taksir kayak Mbak Kimcil kayak Yono kayak. Kimcil. Dadi nyuwun sewu, salah kita di situ. Bondo niku iso dimanfaatke lah tasih urip wis modar ana manfaat. Kita sering memberikan anak cucu kita niku warisan bondo. Tapi kadang-kadang malah warisane nyelakake wong tuane. Yo lah anak putune niku manfaatke bondo sing sae. Lah dikisak geleme dhewe. Mila kula niku bersyukur. Kula niku dadi wong lanang alhamdulillah mboten nampa warisan saking sinten kemawon. Sangka maratuwa kula ya nampa warisan, sangka bapak ibu kula ya nampa warisan. Kula niku seneng. Mbah kula niku sugih 7 turunan. Tapi persoalane kula keturunan ke-8. Habis entek-entekan. Dikincili teko meneh. Kenapa kamu mendekat? Tolong mbaknya mundur dikit. Kenapa kamu saya suruh mundur? Cantikmu kelewatan. Codot. Mulai rasa turu delok wae. Langsung ngocah. Apa sih? Begitu ngoco saja kesimpulannya siji Gus Miftah matane katarak. Kita ayu loh kacamata itu nggak buka ya. Mbok. Tadi nyuwun sewu. Lah ketika besok itu tidak sudah lagi bermanfaat harta dan anak-anak yang kita miliki, niku ada sab'atun, ada 7 golongan yang akan mendapatkan perlindungan dari Allah. Salah satunya siapa? Rajulun qalbu mu'allakun bil masajid. Seseorang yang hatinya tergantung dengan masjid, terkantil-kantil karo masjid. Niki maknane ombon. Seorang pemuda sing sregep pengajian. Seorang pemuda yang sregep ngopeni masjid. Apa meneh niki rembang remaja masjid rombong. Wah, Masya Allah. Makanya ada adik Injil kalau mau menikah, menikahlah dengan remaja masjid. Tuh, rungokno. Kenapa? Masjid saja diopeni, apalagi awakmu. Anda nih, wah ini ngono nduk rabi karo kanca polisi sapa nang bojomu sapa? Polisi. Kebuakan. Delalan duwe bojo mudin malah. Susah ya umum. Bojomu sapa? Mudin. Padahal polisi niku penting, mudin ora kalah penting. Polisi mati sing bungkus sapa? Mudin mati bungkus dhewe. Kamu mana nak rabi karo Banser? Istimewa. Banser. Gimana enggak? Kiai saja dikawal, apalagi hatimu. Pengawal hatimu.
Kita banser wi ngono kuwi bangga jadi banser le. Kowe besok takoni malaikat munkar nakir, "Man rabbuka?" Kula santrine Mbah Hasim rampung. No. Nah tukang syuting ini gampang, wis takoni. Kowe pengen mati ra dihisab ning alam kubur, kain kafanmu ijo. Ra takoni karo munkar nakir soal dikilo lemper ra kandhane. Langsung dimplok. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah bakul kerupuk ya mau dihisab karo malaikat. Ana wong ngaji dikisruh pakpok. Ganggu khusuke wong ngaji bakul kerupuk. Wis nawake kerupuke ganggu, begitu pengajian mangan kerupuk ya ganggu meneh. Lambune mati. Gara-gara bakul kerupuk ini kan jadi gelap, aku nggak kelihatan. Kenapa kamu lihat mataku? Tapi zamannya mungkin kita tekan kono toh. Kaget toh, kaget. Insya Allah, Allah, ya Allah. Kalau walau lagi pede, gue sini duit, belum belasak bilang. Untung orang geblak. Sallu ala Nabi Muhammad. Mila kalau orang tua dua anak sergap neng masjid, itu bejo, seneng nih. Atine, kulo niku bejo ya. Kulo niku biyen zaman ngantri turu neng masjid. Kacile SD dulu kulo mun turu neng masjid. Turu tok matamu, turu tok iki lho. Ya ngaji kok kepiye. Cangkeme atos. Mung turu tok kok kepiye. Kula niku mbiyen kancane ning kamar pondok, kula ning masjid. Kuliah ora kuat ngekos. Delalah ya manggon ning masjid. Dadi James Bond, jaga masjid dan kebon. Loh, oleh maratua delalah omah ya samping masjid, delalah ya takmir masjid. Begitu jadi kiai, alhamdulillah ya iso bangun masjid. Jadi aku lagi bejo banget. Tadi urip meneh ta ngomong masjid, kurang ajar. Ngomong masjid, urip ngomong kerupuk, mati. Berarti syaratnya siji bakul kerupuk, pateni. Jadi bejo kula niku teng mriku. Ngelanggar cilian kula niku. Zaman biyen rong ana listrik ngene iki. Lampu sentir nih kalau biyen. Lah teng mriki namanya napa? Ublik. Bareng ngaji kan turun nduk subuh tangi. Ya Allah irunge ireng kabeh. Kelingan mboten jenengan. Lah wong-wong zaman old niku ngerti lak zaman now ora ngerti ini. Ora ngerti. Apa meneh? Wong karo sampingnya di WA. Cie. Masa WA sampingnya bariki selfie yo beb matamu. Ya Allah. Dadi cilian kula niku jaman ublik niku wis nglanggar nyenengke niku. Wong kula kelingan kok biyen abah mulang ngaji teng Langgar. Lah Ublike niku minyak ente, abah kirim surat yang wali santri nggo bahasa turutan niku kula kelingan. Ba fatka ba ya fatka ya ro fatka ro bayar ro. Kalau bapakmu kan suratnya nggih. Delala wali santri lan di duit, abah kula dikirimi surat. Sot fatka so ba fatka baro fatka ro so baro. Bapakku nesu to, kon bayar malah kon sabar. Nyo suratnya kono bapakmu meneh diwaca bapak wali santri napa suratnya isine mim fatka ma tak fatka tamim domamu. Lah cilik ning masjid, kuliah ning masjid, duwe maratua ya delalah takmir masjid.
Sakniki iso bangun masjid. Mila lak jenengan dadi wong tua, anake niku saba ning masjid mang bungah. Carane pripun? Dididik wiwit bayi. Kadang-kadang wong tua niku lak takmir niku goblok. Anak kecil gak usah dibawa ke masjid, ganggu, rame, sak piturute. Kula ora setuju. Pak takmir jenengan tak kandhani, mbah takmir sapa kurang ngerti. Takmir pun dibawa jenengan kandhani. Kadang-kadang masjid niku mboten makmur mergo takmir niku kakean peraturan tak kandhani. Nggih napa mboten? Contoh, kula mulai pengajian saking Jepara. Jam 10 isuk kula ajeng salat duha mampir masjid sekaligus kebelet ngising. Kula ajeng salat ajeng ngising riyen. Dikunci WC niku. Delalah ana penjaga masjid, "Mas, nyuwun sewu kula badhe salat duha, tapi kula tak ngising riyen nggih. WC-ne mang buka." Jawabane napa? "Mohon maaf, peraturan takmir masjid WC dibuka menjelang adzan duhur." Jam pinten Mas? Jam 12. Kula mbaten dancuk. Oh, selak kebelet ngising lho. Jam 10 kon ngenteni jam 12. Ya selak bonjrot to kula. Kula ra mutu to ngoten niku. Kandhani malah nangis. Wah, kula niku nemu niku masjid sing model ngoten niku. Mbok yo fasilitas umum niku. Ala-ala umpama ngene. Kan barangkali bayangane takmir niku kula mung nurut nyiseng tok, ora melu salat. Mbok yo men. Nggih napa mboten? Lha wong WC mungkin dienggo ngising niku nyuwun sewu. Pahala wong mlebu WC karo mlebu masjid niku saniki luwih ikhlas mlebu WC kok. Buktine napa? Mlebu WC ra metu nyuwun sewu ora ndang metu-metu. Mlebu masjid karepe ndang metu. Wong mlebu WC niku saniki luwih ikhlas daripada mlebu masjid. Ning WC betah. Ning masjid ora betah. Lah kula tau takon, ngopo to Pak Takmir dadak diwenehi peraturan macam-macam? Oh, mungkin sak penake dhewe wong jaba ngising ning kene mbok yo men. Barangkali gara-gara mlebu WC masjid malah entuk hidayah. Ngono takmir mikire niku. Malah dingel-ngel ditutup barang. Akhirnya kula pindah ning pom bensin. Ngisi ning pom bensin, salate ning pom bensin. Mila sakniki pom bensin luwih rame daripada masjid. Wih takmir rungokno kupingmu. Mlebu masjid tulisi ning ngarepan kae. Awas barang hilang bukan tanggungan takmir. Atau awas barang Anda digondol maling jajan. Wong arep salat wis diancam. Ayo. Umpama teng mriku kathah maling, wedi lak barangnya dicolong karo wong. Mbok ya takmir iki menyediakan keamanan minimal. Apa pripun carane kaya ning Kota Jogja niku gaweke satpam. Tanganmu dijeli. Lah wong arep mlebu masjid wis diancam. Waduh, mlebu ki sandalku ilang. Lah aku peraturannya tak ganti. Jamaah sholat di masjid, sandal hilang diganti sama takmir. Oh, gagah. Nggih napa mboten? Oh, Afgan bendino ngilangke sandal. Mlebu masjid tulisi dilarang tidur di dalam masjid. Ya ngopo? Biar sahabatnya Kanjeng Nabi niku ngenteni Kanjeng Nabi rawuh teng masjid yo turu ning jero masjid, bahkan ning emperan masjid, maka ada istilah ahlus sufah. Lah mungkin waktu adzan ora tangi pripun ora apa-apa. Senajan to turu ning jero masjid krungu adzan mesti tangi. Lah ora tangi salat sisan kan rampung. Nomor 4, napa biasane? Anak kecil dilarang masuk masjid ribut ning omah bae. Kuwi salah meneh. Munggo kula anak kecil bocah cilik rame ning masjid niku luwih apik daripada rame ning omah. Wong kaya kula niki nyuwun sewu, iso-iso manakib, tahlil, sholawat, berjanjian, tahlil macam-macam niku ora mergo maca.
Tapi mergo cilikan kula niku abah tindak teng masjid mesti kula melu. Abah traweh kula playon. Abah ngimami salat kula nutuk beduk. Lho, abah salat kula ngonekke mercon. Dor. Sibuk gue kapal. Kalau kamu nggak kaget aku minumnya kapan? Kan aku haus. Hingga youtuber senang pengajian begini. Nah, judulnya mesti bombastis. Wah, Yang baru. Gus Miftah pengajian di atas awan. Youtuber ini. Yang penting aja dipotong-potong, sing komplit, motong sing pas. Gus Miftah nu kakean difitnah mergo youtuber ilang gawe judul sak geleme dhewe. Gus Miftah ngonekke DPR diancuk, ngono ki ono. Padahal pengajiannya dawa sih ditolak mau danjuk etok. Kan asu. Los lah pengajian Gus Miftah pengajian karo wong ngendi? Romo judulnya los ra rewel ngono. Asep. Lah wong sampe mawon bocah cilik ning masjid kok dilarang. Wong Kanjeng Nabi salat ning masjid mawon gawa Syekh Hasan Husain digendong santai mawon. Abah salat kula playon. Begitu abah sujud kula mlayu ning imaman. Abah sujud mlebu sarunge abah. Apa yang terjadi? Subhanallah, kepala ketemu kepala. Sundul-sundulan. Heading bro. Cah cilik ora apa-apa. Lah kalau sejak awal kita menanamkan nilai-nilai seperti itu, maka yang terjadi apa? Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Bocah senengane dolane ning masjid. Caca masjid tak kandhani. Bila perlu masjid pun pasang wifi le. Loh. Apa? Los wae, tapi aksesnya dibatasi. Umpamane diuripke setiap nopo bar isak 1 jam. Kon nonton pengajian Kiai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Keren. Terkait fasilitas. Ngono kan, wis kreatif. Kowe malah wifi sing ditontoni mung Vanessa Angel. Akses dibatasi. Niku dalam rangka apa? Menumbuhkan rasa cinta masyarakat wabil khusus canom kepada masjid. Gawe acara minggu pagi coffee morning. Ragate titik bar subuhan ngopi bareng, kreatif. Coffee morning. Keren ra? Ngono. Jadi nyuwun sewu, bagaimana kemudian kita benar-benar ya'muru masajidallah, benar-benar memakmurkan masjid. Jadi orang mau ngono kuwi tok masjid niku, ana kegiatan-kegiatan positif bila perlu sebulan sekali bakul angkringan diajak. Mulai gombali bawa kincil aku tanpamu seperti sikok kucing tanpa karet. Ambiar. Gak usah berharap terlalu banyak dengan tampil-tampil simpen sepuh-sepuh niku. Sing sepuh niku bimbing mawon, sing nom-nom kreatif. Wong sepuh niku mau nyembur mawon jenenge mawon sepuh asepe ampuh. Soalnya apa cangkeme ngerokok tadi ya ampuh. Ini yang dimaksud rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Suwe-suwe lah seneng. Oh wong dikir iki apa meneh ana managi ana dikir ana selawate. Digawe kreasi le. Kowe selawatan, digawe ya selawat sing model nom. Ning masjid ana pujian sing menarik. Masjid seprono sepirine subuh sing ngadan wong tuwa. Ya Allah. Adem-adem kaya ning Rombo sing ngadan umur 70 tahun. Wong bang sapa sing makan ning masjid ngundang pitik mawon demes kok mosok ngundang wong ora pantes. Wong ngundang pitik kur sing ngadan ya Allah gelak pujian yo ngalah adem-adem subuh
Astagfirullah Astagfirullah hal ngatim innallaha ghafurur rahim. Delalah wong ngapak ya Allah Gusti inyong nyuwun ngapura sekatai dosa inyong lan dosane bapak piyung inyong. Alah sing mangkat sapa? Padahal fungsine pujian iku lak wong tertarik ben mangkat ning masjid. Mila pujiane sing apik. Kok wong kene pelit-pelit. Pelit ke saka masjid. Padahal duwe bondo tapi pelit. Bengoke kok masjid kan. Yen wis mati bondo ra melu. Bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing nemu sapa? Afgan. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Kuwi wedi sing ning omah. Ngono kok. Sing nengke. Yo padha karo pengajian sakniki napa lah kula lagu-lagu dangdut tak gawe selawat. Ya bencah nom-nom iki gelem melu ngaji. Aku iki ning Tuban iki cah mabuk-mabuk do ngaji kabeh. Lho ngopo seneng deh. Tatoan macem-macem ono malah bocah wong lemu ning Surabaya gendut tatoan beduk kotane. Coba apa kaose tato beduk. Kau mau duit tato apa le? Beduk kiai. Duduk endi ngandhape ngono. Lekar guyub lo, Gar. Cie, bayangin duduk beduk cie. Sowan mangkat ning panggung niku nggih ning arep panggung. Ambune cangkeme alkohol nogo, mangkat ngaji. Lha ngopo kowe mangkat ngaji karo Gus? Ngajine nyenengke nggih cah nom-nom kok. Malah kula diwenehi julukan nanya, Gus Miftah presiden para pendosa. Ya Allah. Kula langsung ngelus dodone bojoku. Ya Allah. Jadi sawan ini kalau ngaji kafe teng Surabaya, bengine ngaji teng Gandoli, mantan germo, niku kalau kumpul ke ngaji besok, mantan begenge, kalau ngaji kan boleh, jadi kan berusaha melu ya, berat saya gusur, kamu nggak akan kuat, cukup aku saja, aku khawatir kamu nanti masuk nggak mau keluar. Gawe nang kene ra apa-apa. Bila perlu kartonyono gawe selawat. Ngono. Ya ra. Ngono kuwi. Biyen aku sebeta suwe-suwe weka nuruti kekarepanmu sansaya bubrah. Biyen wis tawanti-wanti. Ngiri iki sing bener ramu. Tangtung ngono kuwi. Sapa mau? Sapa? Oh duke kae. Kamu sih pengajian salah fokus. Harusnya lihat ke aku. Kenapa lirik mbaknya? Iya. Dasar moto codot. Mungkin apa-apa. Korban janji nggih selawat. Ya ora. Tinggal rabi ku selawat. Ngono kuwi. Cinta tak terpisahkan ora. Tekku iki aja godolanan, mergo tekku sagede kentongan. Sing tak jaluk ora mung pacaran. Ayo rap, ayo lali malah. Karena delok raimu malah lali ya. Sing tak jaluk ora mung pacaran, tapi ayo rabi sing tenanan ngono ham. Ora tenanan.
Yuk, selawat korban janji yuk. Yuk, kan? Kowe lunga pas aku ngajeng-ngajeng. Bisa ora? Bisa ora? Yo, selawatnya diganti. Kowe lunga nalikane adan kae, malah mapan turu sakarepmu dhewe, nuruti hawa nafsumu, engkau lupakan Tuhanmu, mengejar dunia lupa akhiratmu. Tanggung kok itu piye? Jarene iso. Malah nyalahke nada. Sing salah tanganmu goblok. Apa diwale? Aku nyekel keyboard kowe ngaji ning kene. Ayo. Tanggung tok. Wah, enggak level. Wah, jarene iso. Jadi ngarabi sapa ora? Jadi ngarabi sing luwih gampang. Bojo galak iso ora? Nek takon bojo galak kuncine napa, Gus? Tawakal lan sabar. Ora iso to kan dadi ora iso. Malah kecantol cawet iki ngopo meneh? Ora jero malah kecantol cawet. Ya bocah-bocah. Jalan jadi ngarabi iso ora kuwi? Iso? Ya, sallu ala Nabi Muhammad. Atiku rasane lara, nyawang kanca atau karo agama, ra duwe tata krama, Qur'ane ra diwaca, salate yo ditinggalno. Cacahan nom kelangan akhlake, wong tuwa diseneni, guru yo dikepuki, ayo rene kendang ngaji, sholawat ya Rabbi bil Mustafa. Melodi tok. Kowe paham melodi apa ora? Oh, malah sing ngirim baca SLB. Ya, lirik asline ya, lirik kacanom, ayo nyanyi. Lirik asline. Ayo bareng-bareng. Hatiku rasane lara, nyawang kowe rabi karo wong liya, nangis keteh eluhku, remuk ajur rasaku, kowe tega ninggal. Apa iki wis dalane, kudu bisa kelangan tresnane, kudu kuat atiku, kudu kuat batinku, senajan nyiksa tresnaku. Yo,
Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Habibul Habib turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muhtami. Boten meneng jamaah sing banter. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli alim minal ahwali muhtar. Sebilang malih sing khusyuk muga-muga awake dhewe hajate dikabulke kalih Allah. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli alimina awali muhtani. Menungguin apa selawat ya semoga-moga sengkono dan untuk bojo amin. Wahai para janda, ingatlah bisa jadi cinta pertamamu meninggalkan luka, tapi kamu harus yakin insya Allah cinta keduamu akan menghadirkan surga. Lah, cinta itu rasa terlalu dijiwai, maka tak kasih tahu tuh jomblo-jomblo. Cintailah pasanganmu cukup menggunakan hati. Jangan pernah cintai pasanganmu dengan menggunakan jiwa. Kenapa? Karena kalau putus dari pasanganmu cukup sakit hati, tidak sampai sakit jiwa. Masuk Pak Eko. Dia ini mandu-mandu. Oh ya, dia. Insyaallah. Ya, dilik meneh. Bisa pengarolas ya Pak. Sakit sing teng Ponorogo. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah. Saiki le bocah ra gelem ngaji wis ketinggalan. Mila aku seneng iki bocah-bocah remang. Semoga-moga sok remajamu dadi gede. Semakin berkembang. Bocah-bocah sudah seneng masjid kabeh. Tapi ingatlah, seremaja-remajamu pasti pada akhirnya tetap tua. Ya orang mungkin penom terus toh. Bocah niku lah atine wis seneng karo masjid. Masya Allah. Insya Allah meminimalisir hal-hal yang sifatnya negatif. Mila kenapa sasaran dakwah saya banyak ke anak-anak muda? Karena dikatakan nopo inna fi yadi subani amrul ummah. Sesungguhnya urusan umat itu ada pada para pemuda. Ono banser sing gagah. Nek karo wong, kowe anggota? Yo, anggota apa? Banser. Lho ngono. Sorry, bro, saya anggota. Anggota apa? Banser. Gagah. Tadi banser kok ingahi. Kowe apa? Banser. Banser lah undang-undangnya mau siji. Wani mati, tapi jangan sampai luwe. No, belum panitia pengajian itu kudu pengertian karo banser. Banser itu kurang apa jam? Pak jamaah orang teko banser wis standby. Ngopo ora? Jamaah teko ngatur parkir, kiai teko ngawal. Jamaah wis bubar, banser diurung. Ngono kadang-kadang panitia ra pengertian banser rolas rokoke sak bungkus. Ya Allah. Salah. Sakit. Milo banser iki mesti mlebu surga. Ono banser mlebu surga niku ana sebabe. Kiai ini ngaji bansere mburi panggung nguyuh ra cemok kuwi. Wajar. Wong ya teko iki. Iki mila ana banser uwireng ngerti masalahnya apa. Nguyuh mburi panggung ngono ora cewek tutul-tutulke tiang listrik.
Delalah nyetrum jadi ireng lho. Kaya mesti. Jiji. Kaya mesti, Bro. Harapan bangsa ini ke depan itu ada pada anak muda. Kalau dari awal anak muda sudah terdidik dengan didikan masjid, yakin bro. Le, jangan merasa kamu ketinggalan ketika kamu bermain di masjid. Saya zamannya, oh bocah-bocah kafe, saya zamannya ngaji, kok mosok awak murah ngaji. Kue mabuk ke urusanmu, kue nakal ke urusanmu, ndablek kira urusanku. Urusanku mung siji, sak ndablek-ndablekmu, aku ngeleke piye kowe ra kelangan pangeranmu. Mila bola-bola kandha bocah kafe. Kula kandha napa? Cukup bodimu yang bermaksiat, hatimu jangan ikut-ikutan bermaksiat. No. Mila ahli maksiat tak kancani apa meneh wong salat. Mung kadang-kadang ahli ibadah niku luwih egois daripada ahli maksiat. Kok ana wong tatoan kupinge ditindik mlebu masjid niku mesti dipleroki kek. Sopo iki? Nggih napa mboten? Kula niku duwe santri sak awak kebak tato tak kon adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak posting di Instagram. Napa komentare? Tatoan kok adzan. Ya tak jawab luwe apik tatoan adzan daripada ora tatoan tur ora adzan. Wong sok suci. Wong lah ahli ibadah, ahli maksiat sio-sio biasa. Para kula kondo, jangan pernah menghina pendosa seolah-olah kita tidak pernah berbuat dosa. Pada akhirnya surga itu akan ditempati oleh ahli maksiat yang mau bertobat, bukan orang yang sok suci, namun pada akhirnya tersesat. No. Ini piye carane bocah-bocah nom diangkat ning masjid. Aku cek seneng mabuk bro, salah apa-apa ayo ning masjid. Aku mendino sik ngombe. Ayo, Allah dihakimi karo wong-wong suci. Wong kafe gaweane mabuk diajak sholat. Bukankah kamu tahu ada hadis yang mengatakan sholatnya orang mabuk tidak diterima oleh Allah 40 hari. Kalau kula sholat ceritanya delalah diposting di Instagram dan Facebook ro mabuk. Allahu Akbar beri kula Allahu Akbar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lah ana sing komentar lucu banget. Wong mabuk diajak sholat, orang bakal ditampa karo Gusti Allah 40 dino. Ngoten niku to, tak jawab. Ditampa ora ditampa ora urusanmu. Gagas cangkemmu. Urusane karo pangeranku, aku ngono to. Apa kowe dadak jiko wilayah Gusti Allah? Alaihissallahu bi ahkamil hakim. Sing dadi hakim niku namung Allah mawon. Lah kula dilakoni wong mabuk salat. Bocah kafe iki bendina mabuk. Lah hadisnya niku pripun? Hadisnya ora salah, tapi ingat itu hadisnya orang normal, sementara anak kafe itu abnormal. Kalau nunggu gak mabuk salate kapan? Enten pahalanya apa mboten Gus? Mohon maaf Gus, minta bukan panitia, pahala. Kan aku juga gak tahu. Sing meneng ngabekti karo pangeran. Mila kula kandha bocah kafe. Wong iki tingkatane ana 3 nih. Deloken dik pamerake matamu kuwi kok. Sewit aku. Apa kok isin aku? Tangguh meneh. Pengajian amplop tipis kelangan akeh aku. Akeh larang sih pada. Ya Allah, ya Allah. Yo demes lah. Pamer mbahmu. Lah driji ki ana bentungan dhewe-dhewe iki ulama, apik iki wong pejabat, iki wong sugih dhuwur dhewe, iki menteri keuangan, dadi bendahara iki oke. Lah iki menteri kesehatan. Pitike wis gendok apa durung ya? UP ya kesehatan Pak. Ya Allah, ya Allah. Los rewel. Piye ini los jamahe ora rewel. Sing rewel sama tukang syuting.
Ono wong ngaji diindek enak no. Salah apa ya kalau gue mau indek terus. Kenapa nggak punya salah sama kamu kok ngindek terus? Tukang sote itu ciliane biasanya tukang ngindek-ngindek itu tukang sote. Tukang nginceng, kalau wong kelon diinceng ngono ki yo karate sote. Video sote. Jadi nyuwun sewu, pendekatan seperti itu justru yang menjadikan anak-anak anu seneng ngaji. Ojo egois lah. Kula ngomong ngeten. Ada 3 kelompok manusia menurut saya. Nomor 1, amar ma'ruf nahi mungkar. Wapik tok, eleke ora tahu. Salat terus, ibadah terus. Tapi kalau pesen kalian bisa nom. Senajan to kowe saiki seneng salat, aja Jumatan bendino. Oh, kowe seneng salat bendino Jumatan. Bid'ah. Cukup hari Jumat saja. Cuma semangatnya subuhannya 4 rakaat. Malaikat kaget, wow. Ini sregep apa pokok. Jadi wong ki mau ngapik terus ora tahu elek jenenge amar ma'ruf nahi mungkar. Iki mustahil lah saya. Sing iso mung Kanjeng Nabi lah. Wong ora tahu elek mung Kanjeng Nabi tok kok. Sekarang wali-waline Gusti Allah lah paling. Nomor 2, lah kowe dia seneng maksiat aja ninggalke salat. Salat yo maksiat yo niku jenenge amar ma'ruf nyambi mungkar. Jadi STMJ salatnya terus maksiate jalan. Lah niki sing kula omongi cah kafe, kowe mabuk salat, kowe nglonte salat. Mila mbak-mbak kula teng Sarkem niku sing mbak-mbak PSK nyuwun sewu. Bah, kula lak bar bengi nglonte terus kula mandi besar, salat subuh ansar yo oleh. Oh ngoten, nggih. Kula tahu 4:30 ditelepon. Bah, ngopo? Kula ki lali carane mandi besar. Nah terus mbok dicontoni matamu kuwi aku. Carane ngene lho, niat meratakan air ke seluruh tubuh, insyaallah wis sah. Oh ngoten nggih. Akhirnya begini ngelonte bare subuhan. Begini ngelonte meneh. Isuk subuhan meneh. Jadi ngelonte, salat, ngelonte, salat, ngelonte, salat. Loh, aku yo ora iso marang dhek ngelonte wong gak dhek mereka kok. Tapi kewajibanku ngelekke salat. Tugasmu ki mung siji nduk, napa piye carane malaikatemu mendase. Pas kowe salat, malaikate bengok, wow. Kowe nglonte, weh, ngono. Soale tenggon ngoten niku. Kowe haram. Aku ora perlu ngomong nglonte kuwi haram, mbak-mbak kuwi wis ngerti. Mung aku ngelekke kowe bosok ya kudu tetep salat. Sing paling cilaka ki nomor 3. Wis ora tau salat maksiat tok. Wis ora tau salat, ora seneng karo wong salat. Kuwi ngeri. Saiki sing paling kathah nomor 2. Kok ngoten nggih, kula wingi ngaji teng Lampung. Arep ning panggung niku ndelok teng kula mules mampir omahe warga. Ning ruang tamu niku isine foto kula tok dipasang niku. Ono sing ngadeg jengking miring mas macam-macam. Lah kula ketemu bojone. Kagunge jenengan teng pundi? Nembe tindakan mabuk lho. Lah kok omahe dipasangi foto iki semarange bojo kula. Bojomu seneng ngaji mboten, tapi ngefan kalian jenengan bendina ndelok YouTube. Salat didereng ngono kuwi beda. Tapi isine foto tok wong buasa tapi atine seneng karo ulama. Saniki pun kathah ngoten iku. Wong saniki bapake ra tau salat, ra tau ngaji, anake juara TPA. Enten apa mboten? Ah, ning kene wong ya teko. Yo melu guyu tenan. Lungguh ning isor tendok tenan. Tadi aja ngepal wong ngoten niku. Urusan hidayah niku urusane Gusti Allah. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar, amar ma'ruf nyambi mungkar, mungkar terus ora tahu ma'ruf. Lah kowe basa le, aja nganti nglalek ke pangeranmu. So kan pada akhirnya kita akan tahu walal akhiratu khairul laka minal ula. Sing terakhir kuwi luwih apik daripada sing awalan. Mila tugasku ning kafe ki aku ngopo? Siji, menyalakan lampu di tempat yang gelap, menyapu di tempat yang kotor. Maka kamu harus tahu kenapa kaca mobil bagian depan
jauh lebih besar daripada kaca spion, karena masa depan kita jauh lebih besar daripada masa lalu kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.